Monggo Pak RT, niki ndak ngowahi adat mangke biasane nyanyi, puter nyanyi lah. Nggih. Ayo. Monggo Pak RT. Lho sing nyepoti ibu-ibu kok ya. Wah, dangdut yang sal Pak. Monggo niki penyanyine dangdut nggih King Boyolali mriku. Lah. Nggih. Lah nggih. Monggo. Kali sinten derek penjenengan lagu ini nopo? Oke. Kok mboten milih sing cilik apa, Pak? Niko. Nak iki juragan karamba ku ya ana. Heeh. Iwake gudi-gudi ngono. Lah, oh, ndek wingi wis tau ngrasake. Lali janjine, Mas. Kawan solo tak SMA.
Biar lagi ambil pas udah ngantuk ya. Wah ngaten asok kalaras jan-jan nih kowe ning ganti Gunging panuwun Pak RT sampun derek berkahi dono swanten sinaringan kadang-kadang asoka musik mugi saestu swanipun kula sak kanca saged nuju prana katerep jadi Bapak Ibu Purwakarta Mustiyo.